dilajengaken wonten talining asmara pamundutan saking Mas Dono terbanji. Sekarang kudus. Ya Allah, lho KTP ini kok berat temen. Oh ngoten nggih. Semoga sakinah mawaddah warahmah nggih. Ije langsung nikah Mas Don. Lagune kok ije talining terus, wong jare wis nikah kok, wis gak talen-talen. Oh, wis gak talen-talen. Wis nikah. Ayo Mas Don. Talining asmara Mas Dana, puji nusa. Aduh, dudu.
dua. Pertemuan Mas dua. Tio ayam potong lho Oh, piye Mas to? Tio ayam Iki potong. nak sing Kudus. nyanyi gak Citra iki gak oleh. Oh, ngono ta? Bisa. Wis kadung Citra lober lah yo. Mangke kalian jangan Ternyata nonton ada Mas Tio. Aku Mas mau Tio, ngerti piye di mana kabare? toh Mas Tio? apik. Ndi toh Mas Tio? Wis pokok ning petengan kono. Mangke kalian jangan singkong keju. Nggih. Nggih, iki sing lagi demam Lorenza. Heeh. Kita siap mewujudkan Agung Budaya versi Lorenza, Lorenza. habis ini sih. Iya. Semangat yuk Citra Mercon Mercon Banting Banting, yuk. pertemuan dua. Dua. Maju deh.
kali ini memenuhi permintaan. Aku loro wiki suwe. Jadi apa? Iki lah usume Lorenza to. Oh iya. Aku iki jadah. Aku loro wiki ora ketemu. Lagi apa? Iyu nemi kan nak tinggal ning gone pasar sayong. Balur apa sih? Yang kok nak ndekne ketut banjir piye kok ning pasar sayong? Iki mau celanane sapa? Musik tenono iki lagune Singkong Keju. Oke. Sik to. Pak Solehul kandhanono Pak Solehul. Pak Solikul. Wis Lorenza loper dereng. Dus. Aman. Ya Ngeten Allah. Pak Solehul. Lah bengi-bengi kacamata iki Oh, lah tak peteng apa. kabeh. Iki permintaan Al-Robiah. Oke, Al-Robiah. Al-Robiah. Gak Arabiah? Gak wis dipokoke yang kekinian. Iki mau ndak rambutnya cinem. Iki mau ndak celonane sapa ya, Dus? La ilaha illallah. Iya, iki mang ndak Iki mak celonane Mbak Yune Pak Solikul lah mau sila. ya. Ya Allah. Ya Allah. Iki kandhanono ukuran XL kok nganggo. Aku iki nak ora Al-Robiah lemoh aku. Yumu Ika lho celukan Yumu. Kok aku tak dandani, Yumu Ika celuk sik to. Kosek sabar, brojol kabeh kok. Lah kan apa to iki? Ayo Mama Ika. Suwi men iki mang ndak dadi apa aja. Wes angguyune. Ketemper pele, iya li sing ketemper malah aku ndek bengi kok. Lho kok di kaos ngono bareng nih? Wes aman. Latihan Iki apa? Entane iki apa? radio. Oh iya. Radio. Rambutku kok pasar sayong, Dek. Sekedap Jin iki penyanyine impor. Malah kaya Suminten to. Pak Solihul ini nak ora teng griyane jenengan kula moh, Pak. Nganggo celana suwek barang yang moh aku. Kita lha ora ngono sabukmu dom kabeh. Ngene. Iki mau nek nemu kon. Sabuke sapa iki mau gedene ngene lho tak domi. Pokoke Pak Solihul seweneng, Bu Siti seweneng. Nak Zoto siap menghibur semuanya walaupun kita agak gini. Siap yuk nganu sik latihan sik. Asik. Cocok. Mahe ayo. Latihan. Ya, Singkong Keju lagunya ya Kak ya. Kau bilang cinta padaku. Cocok. Ayo Singkong Keju. Oke.
ayo gak